Iki lho HP-ku. Cocot. Yo, sat Mas. Val, iki apa Val? Dik mau tuyul, saiki mbahe tuyul. Oh iki, kata nek ra Pak Den yo budene tuyul. Oke, hat kursi, mau hat kursi cepet. Ya Allah. Piye iki? Piye iki, Val? Piye gitu? Oke, piye iki? Val. Val piye iki, Val? Siji, loro, telu. Yo ngopo Mas nang kene Mas? Anu Mas, aku karo koncoku ki keblasuk. Aku meh mulih gak iso. Iki lho Mas, wis meh magrib. Sampeyan ki ngopo nang tengah las kene? Nah, sampeyan ki ya, nek pengen mulih ngetote dalan iki. Terus sampai kono. Kayak terus. Lah nek ono wit, Mas. Yo trabasan wae, nek perlu brakoten. Mosok tak tabrak. Pokoknya lurus terus, ojo menggok-menggok ya. Tenan ya, ojo menggok-menggok. Alah masih lho. Nggih pun Mas, kula pamit riyin. Suwun. Yo, hati-hati yo. Pokoknya yen mlaku ojo sampai mengumburi yo pesanku. Tenang, ojo sampai mengumburi. Sini iki. Loro, telu. Wis yo. Wis iki. Cocotku nih dia, kok ora ono ya? Tak dolah saiki. Lah kuwi lho matamu. Iki cocotku ke. Sing ilang ki HP cocotku kae. HP. Lah mau tak saiki. Apa tiba ning kono ke mau ya? Yo ya kowe iki kakean gedang. Dadi lali. Lah kok iso iki lho? Iso wae. Kowe iki kakean gedang. Ya wis, jebon kono. Tak antenen kene. Kuwi ke. Apa toh? Cocotku hilang. Wes tekan dalan ke. Iya Val, alhamdulillah. Adewe selamat tekan kene. Kapok aku dolan alas. Yo. Nek anu ki nek dolan alasne aja ngajak aku neh. Dolan ki sing penak-penak wae ngono lho. Sik, aku leren sik aku. Tuh. Pak Yai kuwi. Foto. Iki
cah-cah iki turu wae sebelum maghrib rong nggih. Saiki ndang sacet-sacet kudu salat, entangi. Ra salat mlebu neraka lho. Gelem. Boten Pak Yai. Wes, tanam jece ya, nensul ya. Oke Pak Yai. Astagfirullahaladzim. Kor mimpi Pak No. Halo. Ya wes, Pal. Sik ya. Ya. Suwun ya Lur, wis nonton videonya dhewe. Aja lali video iki dibagekno di like, komen, dan subscribe.